Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila surati mustaqim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد دمتم برعليم برقيا ساتيدان أوكي إخوان ستويو pengurus Yayasan Mahat Tarbiyatul Islamiyah Kabupaten Tegal Uki Brebes para ikhwan akhwat jamaah Riyadhah ingkang kawula mulyakaken. Sarang-sarang kita ngaturake syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang paring dateng kula panjenengan sedaya kenikmatan ingkang paling ageng arupi imanul wal Islam ingkang dadosaken anggen kula panjenengan pinaringan ningali janjine Allah wong kang jejeg ngambai dalan oleh wujud ngaku imane Allah bakal menjamin ing dalam tiang kolowau pinaringan tambah rezeki yang berlimpah ruah. Kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, Bismillahirrahmanirrahim. Wong sing oleh koyok niku wau jejekaken ngambah dalane oleh ngambah dalan maring Gusti Allah niku wau bener-bener dohire lan batine. Sebab apa? Sebab oleh lahir lan batine kudu dingerteni elmune niku wong sing Allah Ta'ala ndadosaken wujud pengakuane imane maring Allah sing dipraktekaken dorongan saka imane nikulah wong sing diakoni lan iso diraosaken. Nah, sehingga kula lan panjenengan sedaya nyukuri niki pengajeng-ajeng nisbat yang awam seperti kita minim ilmune lan minim amaliae namung pengajeng-ajeng keloberan karomae Kanjeng Syekh lan uga keloberan karomae para guru-guru kita. Mugi-mugi ketampi lan saged diatung wong sing ngladosi utawi khidmat wonten guru. Amin ya rabbal alamin lan diakoni muride. Allahumma amin. Shalawat ugi salam kita katurakan wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kula panjenengan ajeng-ajeng syafaatipun lan mugi-mugi diakoni umate lan selalu keloberan syafaatipun ngantos benjang wonten dinten kiamah. Allahumma amin. Ngingingi amalia zikir kita sing dipun sebat makom oleh ngambat dalan niku kaprah dipun sebat tariqah maknane dalan tariqah sing diambah sing dilampahi Kanjeng Nabi hingga pun sebat tariqatun nabawi tariqatun nabi tariqate Kanjeng Nabi sehingga diaturake wonten setunggaling oleh kula panjenengan sami bisa ngambah oleh nampi talkine saking mursyide niku wau dadi sebab wong sing tercatat kereken jaminan kala wau wong sing dadi murid Sultanul Aulia yen wis kereken sanate silsilah sohelan diamalaken apa sing dadi elmune nang tarekat nikulah wong sing bener-bener dijamin dening Allah Subhanahu wa taala wa alla wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma an ghadaqa qama qallallahu taala fil qur'anil azim lamun tah ana sapa sira iku padha temen ngambai dalan maring Gusti Allah ayo niku wong temen niku bener-bener diati-ati ayo niku ngambai dalam niku wong mau bener-bener
ngendikane Quran mangkene iki Allah Taala la asqainahum ma'an ghadaqo, teman-teman ingsun Allah pan paring rezeki kang berlimpah ruah. Wa alla wistaqamu, lamun tak ana sapa sira padha jejeg temen. Lah istiqomah. Nah, istiqomah niku ajek. Niki demut-demut wong ora abot kok. Mung sing dadosna abot niku setane, kaya niku. Sehingga perkara sing kula panjenengan jejegaken amalan zikir sing praktis. Amalane niku simpel. Cindek maksudnya kula. Wis kaya kowe dilakoni mboten pati repot. Toli bener lah kok Qur'ane ngendikane wong mau la asqainahum ma'an ghadaqo, nurunakan rezeki yang berlimpah ruah. Tur enak-enak niku uripe nang dunya jaminane niku. Jaminane akhirat berjumpa karo Kanjeng Nabi. Sebab tercatat wong sing mau dipun rekan muridé Kanjeng Syekh disowanaken ning ngersane Allah. Proses kehidupan manusia ruhnya semenjak dari alam arwah sampai wujud menungsa diwein beban arupi kulopan ngan ngendikane Allah wa ma khalaqul jinna wal insa illa li'abudun. Waktu wujud menungsa nang alam dunia wis campure roh karo jasad kebeban perintah gun to'at. Lah niki to'ate kalau wawu diatur hujjatullahi ta'ala li ibadihi, aturane Allah maring kawula panjenengan wis ketampi dipun tampai napa rupine yaiku penalkinan tauhid akidah. Orang kaya Islam, Islam mboten usah ditalkin, tapi yang iman ditalkin diisi. Bab alasane napa dawe Kanjeng Nabi lakinu mautakum, ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu ajarilah isilah mautakum, matine sira. Wonge tak urip diarani maut. Sing dikarepaken hadis niki mautul qalb, matinya hati ketika kekosongan iman, tidak ada iman. Mulane proses kehidupan zaman Kanjeng Nabi, proses menalkinan barang wonten Madinah. Lagi nang Mekah namung syahadat mawon pengucapan niku wujude wong ngaku iman Islam. Tapi pembaharuan ketika beliau hijrah ke Madinah, pengemute Gusti Allah ning Kanjeng Nabi ana wong sing namine Abdullah bin Ubay ngaku iman. Lah niki baru Allah ngelingna temurun ayat qolatil a'rabu amanna. Sing namine Abdullah matur ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula niki pun iman, asale ngomong kaya niku. Temurun ayat Malaikat Jibril ngaturaken dawuh ning Kanjeng Nabi yen Gusti Allah pesen, kowe sing tekarane Abdullah bin Ubay mone nyong iman aja ngomong mone nyong iman, yang Islam ngono kaya niku cara omongan Tegale. Berarti diingatkan pengakuan yang disampaikan sahabat Abdullah bin Ubay ditolak. Sehingga diterusakan petunjuke Al-Qur'an, walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sing arane iman kuwi nang jero ning ati, dilebokaken, mulane ditalkin. Lakinu. Sehingga ketika ditalkin diisi, yang diisi ruh dan jasadnya. Niki komunikatif kaya ucapane wali maring pengantin lanang. Mung jajat kula nikahaken lare kula Fatimah sal sampean si Ahmad, mung ngomong kaya kowe tok demek mau nen haram dadi halal. Bener mboten sih? Iya. Wis kaya niku li duit sing mbokene niku ngandut 8 wulan. Susah payah panjenengan dipiara ning ibune barang kuat tuku mobil sing digawa malah anake nguwong. Bojone sih ya. Bojone anake nguwong sing sak mono faktor ruhama miliki Allah sing diwajibaken maring wong tua loro diset dipindahaken. Melase maring wong tua dipindah bagian dari oleh wong mau katon kacamata dohir. Mestine nek wong sing normal kuat tuku mobil mbokene dingino. Kenang apa anjuke kaya niku mbokene mboten jengkel.
sebab unsur ruhama kewelasan Allah sing minda. Jadi dilala wong tuane niku kersane Allah boten jengkel. Sebab cara logika kudune jengkel tole dibeneren. Nah, wong anake ngowong dudu apa-apa nek mung masalah siji tok kula ningkaken lare kula Fatimah sal sampean Ahmad kur kaya kowe tok luru duit mati-matian barang wis kumpul wae kena anake ngowong. Bener mboten sih? Nggih. Wiku nek kula pikir nganggo akal oh yen mboten kersane Allah mesti mbok kene sewot. Tapi ora sewot. Ana sing sewot beli sidang sama tuku mobil bojone bojone. Mboten nonton lho nggih. Umum wis nang dinggon ya kaya aku. Kenang apa? Niku sing ngrobah Allah. Wong Amerika ya kaya kowe sadar kok. Unsur ruhamaknya welas asih niku sing haken niku wong tua loro tapi Allah sing minda. Ayo kowe wis kono aja jengkel-jengkel kan akeh wong beweken mbok kene wis tak kelih melase delik maring anake wong. Niki kira-kira ditangkep panjenengan pandebat beli sih? Buktinya ya kaya kowe ora. Nangge. Kula enggak ndok mikir, iya ya. Kenang apa kau ora jengkel? Wong tuane ya bombong bener. Bener anake nyong alhamdulillah. Malah model alhamdulillah. Wulan aku ke bojo cak kesuwen dadi duda mur. Ya. Kowe kaya kowe. Niku sebab oleh kula panjenengan gambaraken cara logika emen paham. Oh, niki unsure hakullah, hake Allah sing ditimpa limpahaken. Sebab yen Allah ora sing minda mesti logikanya jengkel wajar. Tapi jengkele dilangenan ing Allah. Sing jengkel sinten? Mbok. Mbok kene, tapi unsur niku dipindah. Kono ora usah jengkel. Dipindah kewelasane maring anake ngu. Niku sing minda Allah. Cara akal ta mboten masuk akal. Yen Gusti Allah sing mboten mindah mesti si jengkel ora masuk akal. Wong anake wong ketemune wis gedhe. Bener beli sih. Bojone sampean kan ketemune wis gedhe oh ya. Apa si cilik? Ketemu barang tua. Barang kaya kowe melase ngungkule maring boken. Niki kula gambaraken unsur ikatan. Nang to rekod kaya niku. Ikatane mung oleh kula panjenengan diisi dening mursyide niku erat. Mulane dadi sebab nang kitab Jawahirul Maani ngendikane Kanjeng Sekana muridu wa muhabbibuhu. Ngendikane Kanjeng Sekana anak muridu sapa wong sing dadi muride, muride Kanjeng Syekh maksude sing dianggep muride Kanjeng Syekh wong sing melu tolkelte Kanjeng Syekh. Torekote Kanjeng Syekh kula panjenengan mursyide nyambung. Lah niki dianggep murid ning Kanjeng Syekh. Yen wis diaku mone muride Kanjeng Syekh wis aja mone nang donya. Kira-kira yen kula panjenengan macam manakib dibaca basirongo mata hati. Belane wong mati karo belane wong urip jare sampean angel ndi? Ora tau mikir kaya kowe sih sampean. Kemene krungu ya. Kanjeng Syekh belani sampean nganti kuburan, belani sampean luru duit angel kira-kira cara utek angel ndi nyong takon. Angel nang kuburan. Wong sing takon mung karena ke beli tau kenal dadepe ning Kanjeng Syekh. Kon ngurusi apa ning murid e nyong. Lah saiki yen ana sing tukang bagi rejeki, tole dijaluk ke wasilah angel Kanjeng Syekh ngonco ugi. Logika jalan pikiran sing praktis kaya niku. Ana riwayat sing kula critakaken. Jamane Kanjeng Nabi taksi sugeng niku ana wong dibegal. Jamane Kanjeng Nabi niku enten wong pedagang ning Syam, wong Medina, barang dagang nang tengahing dalan dirampok. Kuwi mung wasilah tok ngundang maring Kanjeng Nabi wong isih weruh nabi dek. Digembor nabi ini aduh namun kalau sing sam gembor ceritkan mari ya Rasulullah niku ruhnya nyambung dia begitu juga kita gembor maring guru ceritane didengar orang mailbox sampean wis di WHP tapi
SMS karo Kanjeng Sanjok boleh nyong takon. Wah, niku mun ana yen di ilmu enake nemen. Niku wong nang tone kok. Ilmune paham, dilakoni enak wis. HP-ne nyanding terus. Kaya niku. Saiki sampean kapan waktu wis calling terus Allah, Allah ceritakan muraqabah ketika panjenengan tawajuh mari ngersane Allah dan ketika membaca membaca kalimat thayyibah yaitu zikir jahar loro-lorone sing panjenengan bener kabeh mengko menjadikan fa idza kharaja nuru tilkal latifati nyala roe sampean kalimat la ilallah nang jero bekase ana cahaya tulisan sinar yen panjenengan nyawang nang jaba sampean ana gerbang ya selamat datang baru beli tulisan listrik lha kuwi ibarat kula gambaraken kaya niku roe murup nyala sing nyala tauhid la ilaha illallah laku yen kae kur padange listrik liyane mung tulisan liyane ora katon mlaku roe panjenengan cahaya sinare Allah sinar tauhid iya nurullah cahayane Allah nyala di dalam la ilaha illallah setan ngerti orang mung dideleng nang tunggal saumato setan Amerika beweru tulisane sampean oh yo niku niku hebate tengriku niku pun sebat teng kita be fa idza kharaja nalikane oleh nglakoni amal tarekote yaitu zikir jahar karo zikir khaufine wis bener mengko metu nur kharaja niku maknane metu nur nur tilkal latifati aluse maring roh sing panjenengan waktu mengikuti rasane la la ki jerone nyala nyala soten yang dirasak yang kursang kemedok ya orangnya lah wis njok mene kira-kira pirmen ditangkep saiki koreksi mau lagi duhur wis nyala mboten alhamdulillah ya ping telutuk apa tutuk satu sawitak lima nyala terus wanger keras kayaknya tel jam di setel niku bisa 60 menit satu jam bisa sadetik na sajam sampai motor wes 5 jam pirang menit digawe keras sing gawe keras apa sing duwe jam oh yo niku lha sampe digawe keras wong sampe sing ngerasna ya kamu la ilallah wutu la ilallah digawe keras wis bisa karo keras ora apa-apa wis genah engko keras mipil lho yo bukannya silendek lah gue ping telune kudu digenandang dingin ditulis kandul loh maksudnya indah jelas jadi ngor keras ya enak ayo gue wong lendek besi kemutan duit apa mau keras nang kemutan itu tembelek kok niku bakal yang tembelek ya niku niki gambaran utek sing kula pengen supaya oleh kula ngomong jelas ngomongane biasa sing dilakoni kula sampean ora bakal mampu barang sak liyane Allah manjing sebab makom ketika merasakan ruhnya dan ucapan itulah kula panjenengan bersamaan Allah apa sing kula panjenengan wow rausakan faida kharaja tilkal latifati hatta tahassula hingga ngasilaken wujud apa ihtilat perasaan yang keras au kharaqatil qawiyah gerakan yang kuat kowe engko wujude diratekna jasadnya bisa ngrasakna lah la ilaha illallah krasa fisike tapi yen kursa rutok ora dirasakna roe ora ana getaran ning roh mboten saged niku lho niki makin mriki makin pendalaman ya jadi supaya benar-benar meningkat pengertiannya setiap pengertian di dalam amalia zikir ya wingi-wingi orang tak tahu kena wis pokok gelem talqin be untung kok ongel-ongel itu menurusin gampang berpirang-pirang wis nyambung ya kita wong lawas kabeh wis riadoan apa ya orang pan kaya ku salap kepenginnya malah ben orang mutungi
Oh, niku gambarane koyok niku. Sebab kebenaran waktu niki enten sing riyadho khatam ping telu. Niki menika sederek Muhammad utra yang kak tak dalai Muhammad nangkene talangka bombong beli. Iya, turane Muhammad. Aja mutra kaya tok. Alhamdulillah gelar tambah gelar Muhammad. Ya kowe aja dianggap muni dudu gelar wong kulit gelar dokteran terus lho kowe. Nabi muga-muga di ikhtiari sebab wis riyadhah telu tak tambahi Muhammad ya. Muga-muga le nur Muhammad. Amin. Niku nomor lorone sederek gambari saking Kubang Wungu lajeng Sukirno saking Kubang Wungu lajeng saudara Mas Kupi saking Kemurang Brebes niki lajeng setunggal saking Tegal sing Brebes ping bene ping sepisan sing ping teluk niki sing sing Tegal ya engko Brebes nusul maneh nganti ping teluk. Lah ngis ping teluk pripun? Ya ping 10 ya ora apa khataman. Long ping telu bengon dingin kira-kira wis istiqomah ping telu nang omah beli nyompan takon. Kuwe. Dadi memang kudune nang bedu kang nang omah ngeling nemen. Ya ana ditangisi bocah gendenan po. Ah wis rep. Tegel toli sampean menang. Nemonine ora tegel lho. Kuwe hubungane niku. Ya. Dadi nek kula panjenengan sing dadi sebab oleh men bisa khusyuk khudurul qalb roh engko madhepening Allah memang yang membutuhkan tempat sing ora ana menjadikan gangguan oleh kelobangan mutus ayo niku lah mulai dilatuh minimal kaya niku lah ngono seneng omah engko sadar bocahe nurut biasane tangi bengi rewel dadi ora sing rewel sampeane apa bocahe nyong takon. Niku dadi engko insyaallah ngatur posisine Gusti Allah gampang. Niki wau contoh. Ana wong belajar zikir tauhid, dia itu usahanya pedagang, usahane ning Syam sing Madinah. Nang tengah dalan dibegal. Lah kowe barang pan dibegal, begale ngomong jaluk kabeh dagangane monggo wae entar loro kebek. Jaluk kowe kena, monggo. Tapi tolong orang ngono to ngono ya nyawane pentak tebas ya jo nyong tak tutuk na mung kelang dagangane wis nang sampe nyong tak balik ora bisa diancam kaya niku artine pandipaten ya wis anggar nyong kaya kowe nyong ya lu kudangan siji tong apa tak sembayang dingin ya oh ya wis sembayang bayang dolin barang wis banyu wudu mulai sembayang ngangkat la gumbluduk kaya ana gledheku sampai-sampai malaikat medun suara mau wujud menungsa nunggange jaran prak-prak ngomong iya lha niku sampean wong mau sing gawa nunggang jaran gawa pedang pedange wae kena maring pedagange pateni wong iki sing ngrampas dene kula mboten biasa mateni cukup pedangnya dijaluk dipencelas gulune si pedag si perampok. Nuwun sewu panjenengan nyong kowe malaikat sing nang langit pertama. Dadi uruk pintu buka, malaikat dua pintune dua majidro, malaikat Jibril medun. Ayo niku. Tak wa, ayo siapa sing ana wong jeritane maring Gusti Allah kae gelem nulungi. Ngacung matur ning Allah didini lah niki malaikate seketika pirang detik mbuh niku ngene jerit dibegal jawabe nggih monggo disuwun nyawane jaluk monggo nyong kontakon sampean budi beli kira-kira niku mboten budi wong sing jaluk begal sing tukang jabut nyawa siapa sih tau mikir kaya kowe beli sampean Allah ke wong cerdasnya bukan main yen kun jaluk dagangan sing jaluk wong dudu Gusti Allah ora masalah esyake jawabe kaya kowe jeron barang pantipaten ora apa-apa sing tukang jabut nyawa Israil dudu sampean ora wedi sampean kira-kira ngerti pantipatene ngerti kaya kowe bleh kok
Dene upan mateni lha dudu Israil nyora wedi. Kaya ku. Paham bele ilmune. Dadi kan wong ngancam sampean ora usah diwedeni wong sing tukang jabut dudu Israil. Sing jabut Israil ora bisa sampean wani karo Israil. Oh, Rabi. Jadi wong kuwi dudu Israil tauhide nganti tekan semono. Lah di makom tarekat orang yang sudah unsur ahadiyah nyuwijake ning Allah penggawene sipate apapun yang dimiliki oleh Allah dia sudah melekat. Mulane tingkat tarekate wakong niki makom maraga bae mereke maring Allah unsur ahadiyah sing disipati dening Allah suwiji penggawene. Kaya niku sipate lan zate niki wis ana. Sehingga ketika diminta harta bendanya yang minta manusia tidak peduli. Gusti Allah siapa kok duit? Kena ngapa repot gitu aja kok repot. Kowe kaya kowe. Lah nyong lagi genau piye? Genau e men tauhid bisa kaya niku brimen. Mulane mboten nate repot. Jebule mung masalah repot sing gawe repot setan. Gusti Allah ora tau gawe repot maring kita malam sifatnya rohama walas asyik kaya niku Rabb kita Allah niku Rabbul Alamin niku Ar-Rahman tur Ar-Rahim sifatnya Allah walas asyik uripe ningkulo sampean nang dunya Ar-Rahim nikulah wong sing oleh melas spesifik maring wong sing anak iman yang besok nang akhirat mulane sampean dijamin dene Gusti Allah dua unsur. Yen Ar-Rahman kowe sapa bae kafir maksiat mesti direjekeni. Lah sampean oleh jatah bagian niku hak sing Allah taala miliki Ar-Rahman. Tapi Ar-Rahim go khusus wong sing ahli ibadah. Lah niki sampean loro jatahe. Primen sing darane mulane aja sungkanan. Lah wis beda. Ar-Rahman Ar-Rahim yang miliki oleh Allah niki nggo sampean niki disiapkan dadi sampean oleh jatah sing sipate umum dijamin uripe sampean apa maning kaya kula sampean menungsa ketinggi pe sing jagung nang pelupu diwen rejeki sampean pakane ketinggi apa sih ketio ya sing dicokot ketie ngowong blek ketie kucing kucing ora tau jagung nang pelupu ya ora tau cokot ketinggi bae uripe nganti gepeng trimane nemen mulane mulia ya niku antara lain kemuliaan Allah ngangkat maring makhluk semonten trimane ketinggi mboten nate ngas-ngasan trimane nemen mboten nate mlayu-mlayu goleki pangan ora tau wong wis kaya niku mangan bokong biyen sampean bagong jagonge ketinggi wong sampean jagonge ketinggi iya sing jagung inyong siapa ya cokot itu salah yang ketinggi ya malah sing orang man ketinggi digebyogi dipedas ya sampean dosa niku Allahu Akbar yen penjal faktore wis kaya niku dimiliki nang wong sing tau kita meyakini maring unsur penggawe afale Allah sifat Allah Ar-Rahman sampean kental nang atine sampean wis kaya niku panjenengan maring zate ngandele wis ora lumrah ngandele barang sing kula panjenengan mboten saged ditinggal nganggo zahir tapi rohaninya tajam melihat Allah makrifate wah niki wong telu telane ngambak ing dalam maqam muraqabah muraqabah tingkat ahadiyah wis niki sampai dikir lho Allah ditambah dikir Allah Allah wis nganti kaya niku lah betik ning Gusti Allah kaya kowe miki omongan sing pirang-pirang tukang jong tukang wong dibegal ki faktor akadiae wis ana ki nyambung beli nyambung eman-eman zikir la ilaha illallah kowe nganti memiliki dia faktor-faktor sing dimiliki Allah sifat jamale ana nang wong la yen wis kaya kowe engko jaminane mau beli tau susah wong dibegal nyawane bebunga malah ana malaikat teka sing tukang jabut nyawa Israil niku tekan ngoncoki maring wong niki. Wapun. Dadi nek wis kaya niku Allah taala banget-bangete kentel nang atine iku wong sing pun sebat unsur
zikir jahare karo zikir khofine wis dimiliki ing dalam oleh nglakoni amal thariqahe maqam muraqabahe pun sebat ahadiyah. Lebih saja nyabang-nyabang. Wis kandhekan muni Allah pangerane nyong ngandel nemen sampe nek si bingung anger ora kayake kok gene. Anger ora kayake keprime. Ora kayake berarti enggak. Wah, gawe jawaban maning kok. Ora loyal maring Allah. Lah niki engko sing dijamin dening Allah wa mayyatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuhu. Lagi maqam ahadiyah ing dalam tingkat muraqabah maring Allah disebut maqam thariq. Tingkatan yang thariqat wis kaya kue oleh ngandele maring Allah. Lagi engko dijamin rezekine kaya kue. Demut-demut bisa wae ya. Primen miki nyong ngomong. Nuwun sewu, maksud e kula endang go kelakuan. Oh kaya kok iya gampang ya. Iya. Kula lagi belajar sami kali panjenengan. Supaya bener-bener makome ngandele maring Allah jadi paepeng cabang jadi wayu. Wis kandhake ning Allah loyal, lah engko gene lah nyong langka duwit enteng kowe. Ngepi men aku tak wong bolak-balik. Mboten bakal telas. Wah bendaharawane Allah Taala kok ora bakal kaya gendarane sampean. Niku mulane yen wis kaya ya Allah bersyukurlah. Nek kula ngomong niki insyaallah kula lagi ngati-ati, ora tau nglewati perkara sing nyong tak rasakna. Kula ngrasakna. Ya, mulane nuwun sewu niki tukar pengalaman. Nggih. Kula niku gawe bangunan semenjak masuk torekot niku mboten nate macam-macam. Ora tau kepengin tapi muncul dadi. Nah, niku kepan pan nganti miliaran niku kula gawe mlees. Li tau nyok ana wong sing aku panitia diperintah nyong boleh nyong ngacung. Kula diperintah boe gen ya luk duit utan ana boleh. Sebab mien kula tau wong ngomong-ngomong aku munene panitia gawe pondok. Nyong ora gawe panitia. Ana wong ngomong aku difitnah dening ikhwan. Kula dadi ning ngomong ana hal kejadian sing kaya niku. Dadi aja meneh wong liya wong anake nyong beu. Kira-kira dados ba wis kon ngomong kaya ngono. Mboten niku. Sing koyo niku mboten nate lan iki kula belajar tukar pengalaman. Sebab panjenengan ora tak critane isi bingung wae. Engko gene dur nyong kok dibuseri. Kowe isi ana maning. Isi kaya kowe bae. Pada sampean karo nyong wis terpaksa tak bongkar. Pada langkah bedane. Wong pada bae kaya niku. Jadi aja sokan duwe tafsiran sing macam-macam. Yen kula panjenengan temen lah maqam ahadiyah dikire modale mau wis ditalken sisihe bener panjenengan lakoni mung syarate loro wa taba'a irsyadi syekhi wa hamma fi dzikri rabbihi manut maring guru loro keinginan kepengin dadi wong bener maring Allah anak anger wong kepengin bener muliane kaya para rasul orang mulia mulia-mulianan orang mulia dikarang dening kita. Oh ya ini mulia temenan sing mulia kena Allah. Mulane dadi Kanjeng Nabi buruk hewan swarga. Kyuyun karo Kanjeng Nabi kan karena gara-gara swarga tulisane la ilaha Muhammadur Rasulullah. Ketun. Rasulullah awit gawe ngutus Nabi Adam nganti terakhir Kanjeng Nabi mboten enten tulisan nang swarga. Lah ki ana swarga tulisane Muhammad. Wonge kaya ngapa? Matur niku Gusti Allah tangisan. Ditemokna sing namene buruk karo Kanjeng Nabi. Niku. Lah sampean kira-kira buruke ning sampean nangisi kepengin ketemu sampean belum? Bobo nganggo rok niku iya. Niku. Kendaraan yang tidak bisa ditiru dijiplak dening insinyure ora bisa. Segala insinyur tidak bisa ngarang kendaraan kaya buruk. Lung kendaraan ning Sidrotil Muntaha kursa wengi. Lah darane wong edan dene wong Mekah Kanjeng Nabi. Primen. Dicek dicaca. Lah kon mikir
Monisi mering anjoke mari Mekah Masjidil Haram mari Masjidil Aqsa kon kebenaran anak sedulure sing mangkat dagang terus diomongna bulan getun wong Mekah niku iso iya ngrekaya kowe berarti temenan takon apa maning wulan oh durung berulan Kanjeng Nabi niku wis weru ora mung wulan tok alam kene ke bulan termasuk ke alam kene alam Jabarut Lahud ku sadure mana alamul amri wilayah kepangeranan cara kula gambaraken jabatan nang dunya alam kepresidenan wilayah istana wis niku ana wilayah wilayah pun sebat alamul amri wilayah komandane Allah langsung niku wis diliwati mung diseket nganti malaikat Jibril beli dikuat merono waktu pansoan kaya niku ricane kan lagi mikraj niku kaya malaikat kula mboten kiyato ya Rasul kula ngriki mawon niku didunggone alame kula malaikat batese menung alam malakut tapi anjuk ning Siratil Muntaha beli mampu Kanjeng Nabi iso mereka cobi niki panjenengan roe yang ketulberan Kanjeng Nabi boten saged panjenengan menika yanyong bisa niku langsing pun sebat makrifat maqamatul dzati Allah niku ana nang wong mau wis niku mulane panjenengan dzikir mulane istilah latihan belajar riyadhah boten sia-sia sebab tingkatan maqome tingkate makrifat ngomundak mundak yen wis mundak dadi watek lakuan wong boten kaya biasa sampai engko kaya ya wis kaya wong sing diceritakna nang kitab-kitab zamane Kanjeng Nabi ya Allah sobat Ali wah niku Robi Al Adawiyah lan liyane Syekh Ahmad Kanji niku kabeh modale mung kalimat la ilaha illallah dadi yen wis kaya niku mboten enten ana masalah sebab orang kabeh sandarane mari yen wis maring Allah kuat makome kaya niku lah sampean aja mayu utawi nyabang-nyabang ya ta ya wong kaya nyong lah kuwe disenggak imone kaya nyong ana wis mundak blorot maning koyo niku lah niku maqam atuh dikri wis maqam ing dalam faktor unsur ahadiah nyuwijekakane maring Allah wis kenang anak nang wong mau mengko mundak maning tingkat torikoe panjenengan akrobiyah namine yen wis perek karo Allah panjenengan nah kesanding krentek bae krungu kok ya Allah ya Rob sampean kok ngerus kaya kowe enak wis jagongan bae tenang ora tau repot sebab apa wong krek karo sing dadi kebutuhane sampean disanding mboten nate repot niku bener niki kula ngomong wong nyong ya gede cileke pan ngomong bukan sampean bek kuat darane nyong pamer dadi wis ngandel bae lah kaya kok ya kowe yen wis kaya niku wau keluberan pangarep-arepe nggo makom akrobiae anak lah niki wis perek didengar dia itu jadi ndak pernah susah wong disanding dening Allah kok namine tingkat ngambae torekot niku wis keparek yen wis kaya niku tingkat yang ketiga panjenengan maqam tarekate maya wis barengan karo Allah. Lah sampean nang ngiris barengan sampean ora tau pisah karo Allah. Tau pisah beli sampean karo Allah. Angger klalen karene pisah lah nyong aklalene karo emote akeh ndi nyong takon. Oh ya rane ana pisah yo. Kenapa ya? Lah usahakan men kesanding terus atine selalu menghadap ke hadirat Allah mengko bisa tangger dilangkoni sesuai perintahe maring guru koyo niku mengko bisa aja sokan ngomong loken kaya nyong sampean disenggake kowe bisikan dari dalam sing muncul dari hati neng set disenggake tok aja nah yen wis koyo niku mengko menguasai tiga unsur maqamatu tariq ma'iyah akhadiyah akrobiyah anak lah niku panjenengan kok enak niku mulane dikire bener-bener panjenengan kudu diangkat sampai meningkat makom ing dalam makom atau dikri
ada makom yang dikir, ana makom tingkatan yang torekot. Mulane loro niku panjenengan sing kudu dikejar dipahami. Lah wong maring dikira jahare wis pinter apapun wis, lajeng panjenengan esih kembali maring kaya wong makom syariat. Ya wis angel maane niku. Niku. Wis jaminane niku Quran wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqo. Yen wong wis jejeg ngambe dalan ora diwayuh karo pangeran dia. Lakinya ngomong kaya niku wong nyong ya belajar pikiran-pikiran sing kadang-kadang ragu maring Allah sing dadi oleh kulupan ngambat dalan torekoe niku supaya dipahami. Ayo niku bisikan sing menurut Abba Sepu dilakoni juga beliau, berarti Abba Sepu juga seperti kita kok. Mulane ngrasakna perbuatane wong kaya kula niku ngrasakna hati-hati kan kaya niku alus yang setan sing oleh godak maring pedalan sing pandiambah wong torekot. Terus jawab keluar jawabane sing Abba Sepu pengalaman nang tapi lebih baik buk kikan pengalamannya Abba Sepu waktu ngelakon ijazah maring Setolha nemoni perkara sing kaya niku lah ditularna maring kula sampean. Nyong pantakon delenge sepele tapi sampean wis bisa nglakoni sing muncul dari hati yang bersih. Nah, wong kadang-kadang malah ora kemutan malah muncul kaya ora enak ya wong perkara pawarmu. Si kaya koyane. Si ora enak karo wong, beli ora enak karo Allah. Bener belikinya ngomong. Iya, dilangna niku. Ora enak karo Allah. Jadi yen wis kaya niku wau bersama Allah dia merasa diawasi, merasa didengar. Ada mone pecapane, wong roe krentek be Allah weruh kok. Mulane wau Qur'ane wa huwa ma'akum aina ma kuntum jare Gusti Allah. Wa huwa lan utawi ku Gusti Allah ma'akum sartane sira. Maksude wong sing selalu ana imane, Allah bersama kamu, kamu jangan macam-macam kowe kaya aina ma kuntum nang dinggon ana sapa sira tegese nang ndi bae. Berarti disanding. Kapan wis disanding dening Allah sing Maha Kuat, Maha Sugih, Maha dimiliki ning Allah, lah sampean repot ora repot. Niku mulane monggo ditingkatkan oleh makom dikire supaya ningkat oleh kula panjenengan genana warid. Warid kuwi wong sing lagi ngambak kepengin maring Gusti Allah. Warid kuwi wong sing dikarep harepe maring Allah genana aja nyabang-nyabang. Ayo ki ora diluru. Lah iya wis diluru tapi aja gawa-gawa iman. Ayo niku. Yen panjenengan ngamone loro ikhtiar tapi narik-narik maring Allah ora kuasa, lah niki sing kuasa sampean. Berarti anggere duwe keyakinan kaya kowe. Nyong anggere ora loro, ora mah. Lah ki berarti wah, niku dadi kudu ngelmu. Yen mboten ngelmu omongan sajuwil karena kebodohan bisa ngerusak tauhid. Niku lah. Mulane monggo sakwise zikir kok niku bener meningkat oleh kula panjenengan zikir Allah ngopan bumbing nuduh nak berjalane kula panjenengan sehingga tengriku kitabe ketika orang berguru gurunya benar sahih siapa syekhun sahih wong niku sahih murite wis kaya niku arifun ahli ma'rifat ahli roh anggo kenal maring Allah rohe paham nomor tulune wong sik madzun diizinkan. Lah niki wong mau silsilahe sahih ngambae oleh dadi guru sing dadi mursid. Lah niki panjenengan cekelen. Oh ya niku. Yen sampean ora kenceng nyekle setan. Wah. Sebab lagi goleki wong sing cekelane kenceng. Wah, ki rupane kaya ngrehab-rehab tarik bae kene nang metu. Niku kok kaya kuwi darani primen sih. Wong kula ya kaya sampean. Wah, mung alasane kula ora kaya sampean, pikirane kula kadar duwe kitab Syamsul Ma'arif niku asale niku digoda niku. Tapi ya Allah Gusti, niku mulane nek kula pengen belajar di bidang dalan sing diambah wa nang Qur'ane jaminane Allah la asqainahum ma'an ghadaq. Oh, ngerti ya ilmu.
yen ora panjenengan nang teng dalan keseret ayo bisa kepleset, malah yen ora kebenaran dadi firoke pedot rantai neng karo guru wis sampean aja tangisan kok kaya niku temenan niku sebab niku berbahaya yen wis kaya niku gandulane pan maring sapa tole wah niku wah. Milo monggo memanggil kesimpulan amal ya kula pangan zikir kanthi wau kula aturaken ringkese omong wau zikire sing bener istiqomah ana ikhlase ana toli mudawamah pun soal kadang-kadang sungkan wajar tapi sungkan bisikan dari dalam bisa ditangkis sebab wujud nangkis setan kowe nang Quran ana dadi dalan sing diambane ku nang Qurane kabeh ana maring wong sing bener-bener temen dalane oleh ngambah Allah main jalan yen pengen ketemu setan aja mene setan bayi setan cilik setan Nabi Adam wis sampe wani nglawan bener iki kula ngomong wah niku kok koyo niku ya mulane nek panjenengan kepengin niku aja nganti ninggal ngaji deh insyaallah mugi-mugi Allah maring inayah pitulung tambah lelakone pengajeng-ajeng keloberan barokai guru lan ugi kanjeng sekaromai lewat mahabat demene manakib niki jadi sebab oleh Allah Ta'ala gampangakan datang kita Allahumma amin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli Muhammad wa ala alihi wa sallim taslim.